Jula-juli leren. Mongko iki kate laporan nanggone lurahe. Apa sebabe kok kepingin digendingi? Sebab aku wong blater. Sadurunge dadi kami tuwa pancen blater. Lungguh dik warung ambek sak koncoan. Kapan sampai aku diborki mulai step aku. Pancen jari bapak ngono. Ya, hayah. Hati-hati kon yo lek kapan mangan ngombe di warung ojo sampai keborekan le. Kok lek sampai keborekan kon hati-hati tak gepuki ngono kan. Lah mulane bareng wis iki kate mlaku nang lurah dadi kami tuwa iki, lek gak digendingi gak enak. Masih ono terop lek ono hayah gak rame. Usume wong wis padha mulih aku gak mulih. Pancen gak duwe dhuwit gawe bowo. Apa sebabnya aku kate laporan kok njaluk digendingi pikir susah rek. Jadi kami tuwa, jenenge wong jadi kami tuwa gak duwe bojo kepingin rabi, bareng wis rabi duwe bojo 3 wulan mati. Lho, iki ana wirayate rek. Lek pacarane 20 tahun. Rabi 3 wulan mati sebab ngene. Biyen wis janji bojo, Kak, masih besok di Peganjar ya apa ayo tetep wong loro. Iya, Dik, ngene aku. Bareng wis dadi manten padha gak nyambut gawene. Bareng oleh 2 wulan bojo takon, Kak, ya apa iki padha gak nyambut gawene? Ya apa Dik ayo padha dolek ngene aku. Bojo nekat wong pancen wis cinta. Wis bapakku sing nyambut gawe sampean lon-alon golek penggawean. Masih abot tak lakonane jari bojoku. Ya Dik, wong panjene wong cinta. Bareng budal teko omah lawang dibuka berangkat. Centing dising sekti. Perasaku lak yo dodol tang rombeng tambah bu tangoki enggak dadak becak. Aduh remah. Tak larang bi aku lo tak larang gak gelem polahe kayane akeh. Kemululusan sampai mati. Bareng wis mati oleh 3 wulan oleh 15 dino gak kuat pikir tok ketokan ngelencer aku. Ngelencer ono di expo kono. Wong luar biasa, wong lanang wong bedok, lanang tuwek enom kempong perot akeh. Bareng teng petengan melaku tak tuteno. Wah iki jange gantine bojoku bapak, masih durung oleh 1 sih aku rabi ae ngene aku. Wong lanang pancen nakalan. Masih sumpah nakalan. Yo aku iki wis tak tuteno golek pawakane kaya gitar. Gelungane Cioda tadi zaman kuno. Selendange pelangi tak tutno bareng wis sepi tak dolit. Perasaku lek wedok dadak warimun. Wah, celaka. Wis kapok aku wis kapok. Lek ngono jajal sih rek. Duk klenung rek. Dung klenung. Jajal. Iki jajal tapi swara wis entek iki saking dipaksa aku. Engko gak gelem dikurangi bayarane. Maka tinting kula lak roro geledek adek mo sengah. Jok susu guyu dhisik. Make ratin sing kok tak tero mung candek adek mon tengah. Kok maki guyu kon peksore wong gak ngerti kok. Ini maki dendeng aku gak seneng. Kating gladak gak ono garangane. Lek cara Jawane. Maki ayu aku gak kepingin bareng tak candak gak ono brutune. Lek pas diterusno pola brukong. Lek brukong iku gak ono apa-apane wis kodhong.
Dadi mosok ana wong wedok gak duwe brutu. Nek mlaku ya apa pasaran? Duh repot. Cukok mendung saparegan mong langandung adelakena. Wis meteng kan kok bojone. Pangapora meleapen jung Panglewo pamelena entar kota serbejerai pangapora ngonae ngejung Panglewo membeja salah nyon pangapora Gunung Pandale, Gunung Lentang, Panglewo ngalahi ning satoni kula. Masang bedhek mapapenan, jaya wong gila lan cengken. Pangewong cukup mendung nek lemah bayi kula tak kelar badan seneter jaga tetung maengak bayi aduh tangi turu pancen eling ae wong pancene wong cinta ngene iki yo mbrebes milih ya ngempet tidak ngempet yo apa Ka
sing kadung turu ngorok banter-banteran Pak Lurah gugah wong patrol geragapan siji tatonde urange pangan Pak Lurah takon yo opo kaamanan wong turu tangi gragapan joko pentongan kliru punonan aduh kesel aduh lo nangan nitip man sampai lali kate laporan sampai lali rek aku kate laporan gending bajakan rek kunoan ngene ning nong tung tak tong tung dong dang tak tung tung prong prong dong kita kentak tung tok dong dang dong kita kentak tung tok dong dang ding dang didok didang ding dang didok didang dong dang kita kentung tung prong prong tung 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 tak glong glang coba sih gendangnya glong glang glong glang gila diuli keras ning nong nong ke bawah keliru tung tak kong dong dang kita kentung tung trong trong kentung tung tak glong glang jajar rek berangkat nang kedua sarung Samarinda iki pen. Toplak glong-glang maneh engko pen kelambi iki. Bagus. Nyok kelambi mbek ujeng iki pen baku mulai kaya Tarsan. Kayak kaya Tarsan kuto. Coba sepisan kas berangkat. Loh, lah kok kentek anak ya. Glong. Nah, loh, mari alon-alon akhirin pek glong-glang. Wis aja pek, wis kelambi tak gawe maneh rek. Makanya mangan gak enak. Bengi gak iso turu, kepikiran. Wong lek wis kena penyakit cinta wis dah sopo ae. Lali sembarang. Lali apa sembarang gak duwe. Gak lali makanya gak gablek. Cuma sing penting ku niat. Masih gak duwe lek duwe niat lho. Wis ah, umpamane aku kepengin sepeda lho lek duwe niat. Masih gak duwe apa-apa. Ya cuma kepingin tok. Tapi wong antas sing ini karo aku lho derajate ya padha cuma ndek iku rondo, masih rondo gak peduli. Aku biyen semboyan, gak kena perawan rondone. Ben wis tau pacaran barek aku. Wis tau tak kei tanda mata. Ali-ali cuma ya ilang matane. Cuma ya emas. Tapi yo gak akeh, sak gram ya. Tapi ya sepuan. Tapi gak kena semono, wong cinta gak perkara donya. Sing penting ya berpaduan jiwa di antara jiwa. Situ cinta saya cinta kawin beres. Iki kapan kawin iki? Lek ngomong ya iso ae tapi pelaksanaan iku angel. Dinane iki aku semayan. Panjenengan dhek karo aku ben wis jatuh karo aku. Jatuh cinta. Cuma ya alangan aku nang Kalimantan karepku ya golek syarat ge rabi. Tetap bareng nok kono
Aku krungu-krungu wis dirabi uweng. Pas nene baseman aku lek uweng. Loh, Pin. Ngomong dhewe ngene kene lho. Ku nanti-nanti di pinggir kali Wonokromo, Pak. Kok gak enak muncul. Nek lumayan lho nggone gak enak tok. Lah iya. Lupute ngisore tol lho kene. Lah iya. Anak bis larat. Lho gak apa-apa, sing penting lak gak ketara ta. Tadi delok teko dani gak ketara lek pacaran ngono lho. Sak rempon. Ngawur terima nang kate adus. Oh, iki lek jane sing nyekseni ambek nono anggang-anggang to bajul bareng lak ero ta. Oh, wis panjang kono ono sih. Bakron kan. Ngawur. Kon kepruk sanggo lewo kon. Ngono wedi aku lho. Aku iki sanksi lho ampean niku, sope gak tau tepat. Lho biyen lan. Ojo main dadabian itu karena kebutuhan. Butuh apa? Bukan karena aku melarikan diri, karena ya karena apa aku iki? Lah iya, sampean janji sampean tinggal nang luar Jawa cek suwene gak teko-teko gak kirim surat. Nyambut gawe. Nyambut gawe apa? Nyambut gawe ya kanggo syarat iki karepku. Saiki wis oleh donya, saiki rapi dadak kon wis dirabi wong. Lah iya lah aku nuruti karepe wong tuwa, lah ngenteni sampean ae ya apa aku. Wis gak ono salah ta. Wong tuwa iku gak ono, wong tuwa iku njerumusno ke jurang kesengsaraan. Gak ono. Tapi akhirnya ya aku gak seneng ya apa. Ya cek ro rasane wong tuamu. Nah iya ya gak serasi. Dadi mulane lek gak oleh dhewe kadang-kadang gak bahagia. Makane. Nah ngono, kadang-kadang oleh dhewe iku tuku sarunge angel ya ono. Cuma bahagia kan ya? Iya ya usaha sik carane. Lah saiki sarane kon wis ditukokno surat karo bojomu. Lah aku menanti. Tapi lah men lak sik gelem ta ambek aku. Loh, gak kena perawane rondo niku. Ya Mas aku janda-janda bersih kok Mas. Iya, wis. Iya bersih wong gak wis gak apa-apa ya bersih. Soale kon lak kate anu aku ta. Loh, ya apa sih? Sumpah aku gak rayuan iki temen. Ketok saiki aku capilan pulka barang iki ya kon. Kale pulka iku ndi? Boleh kaya ubah zaman biyen. Sampe temen ta ambek aku. Wis saiki sumpahku kon dadi apa aku sanggup. Wis sampama aku dadi kembang Mas, sampe dadi apa? Aku sing dadi uler iki. Wis iso mekar wis kembange puret. Gak ngono iku lho, kalau kamu jadi bunga aku jadi tangkai. Nah, kan gitu. Wis ta, dadi apa ae kon iki? Kalau aku jadi Sinta, Aku jadi Rama. Rama apa? Hah? Rama apa? Rama tambak. Ya Rama Sinta iku lho. Iya. Aku dadi Rara Mendut sampe Aku dadi apa? dadi Klono Citra, kon lho Citra. Endi sih? Citra sing ngenong lho. Nanti saiki ya wonge. Sampe niku mblakal to Pak Citra barang. Paling nduk THR kono lho glibet. Lah saiki dadi apa sih sing paling Sampama aku dadi intai. Aku sing mengin. Hah? Mengin. Kok mengin sih? Lah kon intai aku mengin dadi mengintai. Aku dadi sampik. Sampe dadi sampik lah bonge nduk endi Mas? Bonge kok pamanku ae. Soale Gak ngono. pamane gak ini lah gelundang-gelundung ae. Iki sumpah serius lho sampe ngono. Serius Pak, perkara bong kok tak golekno mercon, paman jumeti mercon ae dadi bong. Gak wis aku percaya nek men cinta ambek aku, ya nyatane ya kembali padaku. Lho, saiki kon dadino bulan tah paribasane. Nek aku dadi bulan sampe dadi apa? Aku dadi mendung iki, Dik. Lho, lak peteng. Ya didelok teko Tanjung Kodok kono. Kemana graono lah. Enggak, wis kon nek dadi bulan aku jadi bintangnya sih. Akan gitu biar cerah. Nek kon dadi segara aku dadi uyahe, Dik. Dadi kari golekno lombok. Iki sumpah apa iki? Lah iki sirang gak pokro. Wis meneh. Sirang wis Gak cocok. Nggon iki gak cocok wis ngali nang kulone beno wae. Sumpah-sumpah nduk iki lho nggo apa tertek apa mbobo. Ora ono banjir. Aja ngono ah, yang golek nggone tepat sampe dari rono ku ya apa? Iki ono dhuwit didik. Iki duwe apa? ono di 10 menit balekno 15 ya. Iki nang dino wis mana? Tanda mata. Gak oleh saiki. Gak, iki lho dhuwit 10 kanggo tanda mata. Temen ta? Tukok norok. Wis perkara rok gampang kok, tak rokno asem wis gampang. Gak usah mas mek kembang kok dirok. Engko perkara rok tuku dhewe sementara, lah ndukuran ya tuku dhewe ya. Apa ndukure? Ndukuran kok putih, sepatu perkara sepatu tuku dhewe dhisik ya. Kabeh tuku dhewe. Ya gampang. Sampe tukone ku ndi? Engko aku tak nang pasar, ya. Apa nang pasar? Gemilan nang pasar malam iki. Engko tak golekno. Sampe buka kelas niku. Heh? Apa? Buka kelas. Ngawur dodol pasar kok. Lah iya ya apa sih nyambut gawe tepai sampean iki nyambut gawe apa sih sing bener iku? Wis perkara penggawean gak perlu awak ngurus. Sing penting lak kayane. Kok dirahasiakno sih? Iya, wis gampang kok dadi bojomu aku mesti kayaku gede kok. Mulih nggawa akeh gede mesti. Kadang-kadang nggo lesung kentongan wae. Kok dhuwit lho dhuwit. Oh iya dhuwit gede. Saiki ngene, engko jam 10 aku nang nggonmu ya. Temen lho ya. Jam 10. Engko lek keluar jam 10 seprapat tutupen omahe.
Sing penting ku resmine, aku gak enak Mas urip nduk kampung ku riwari lak didelok wong. Ya, mulan aku kok nggawa rok ya nggawa sepatu barang teko pasar bengi jam 10 aku tak rono. Jam 10 bengi lho ya. Iya, wis mangko tak tutup lho ya. Iya wis. Dewe. Sampai aku kan. Oke, Pak. Sampean, Pak. Apa aku? Pak Bayi. Pak Bayan. Waduh, kon iku penduduk kene mbok iso ngajeni aku po kon nggih, Pak, sampean, Pak. Nggih. Kon iku wedi yo rek ambek Pak Bayan. Kenapa? Wedi yo. Aduh, Pak Bayan intine tak melet to, Nduk. Terus kan wedi. Ya apa Pak Bayan iki lho kek ono rai. Oh, ditambahi. Raine kurang. Diculcun ayo. Topengnya nampa topeng. Mosok rai ku mangkari kantil ndek bis kono, Mang. Nek kek rai Pak Bayan. Ya apa kon iku lho iso nglungguhno aku rek. Nglungguhno kan kuwi. Lho. Wis. Lho kon enggak nglungguhno ngentepno kon niku. Soale biyen sampean kali kula lak kanca Pak, sampean niling Kak, biyen wong sithik saiki wong sithik kele-kele. Sampean duwe cakepan terop kula mbon sampean bayar ben lho. Nglamongan sampean para Pak Lik biyen lho Pak Lik. Kon niku ngomong belakang. Wis, kon niate gawe rusuh kampung kene. Ora napa sih, Pak? Kon ojo kon baleni maneh. Kon ku wedok ya keluyuran ae kon. Lha enten perlune kok men asal keluyuran. Gak usah ngomong ya ndelok waktu, itu waktu jam piro iki? Nah, kula ngomong apa, Pak? Rusuh apa? Aku krungu nek kon ngomong jam 10 menit. Nek aku gak merono rawange tutupen. Kate lha apa kon? Meneh, Jange berbaut kan. Ayo bermur. Eling. Berbaut niku lak mur apa? Ayo ngomong apa kon? Bingung Pak Kula Bayan. mosok ngomong meneh wong ngomongkin jam 10 mungkin kok. Bongkar rahasia kon ya. Ayo. Hmm. Ya apa nyeng deh. Lho, lho. Ya napa sih kok diusir? Gak usah. Nggih pun kok. Enggak sih perlu kok. Ya, yo gak krungu, gak ngarep krungu Pak Bayan. Dublek. Aduh, gak dadi bayan kan ajine perkara bedes belek iki. Wis. Ngeten lho Pak Bayan kula niki mboten nyandelek. Niki lak mboten kada bojo ta. Lah kula nggih mboten kada bojo. Kula jenenge jam melapik kok. Mboten kula ora-ora Pak Bayan. Napa elek sih lek kula ngrabi arek niki? Lah kan ora tak seneni wong tuane omonganmu. Lah kula damel apik ta. Lah sampean lak selaku wong tuwek niki. Iya tapi kan aja ngono di kampung iki. Wong kampung benjene kan ge semayan. Ayo mulai. Lho, nek aku sing nglarang ngono. Sapa kon? Mimun medentengken sampean ngomong banter-banter untuk sampean mencelat. Gak wis mari tak permakno iki. Pak, nggih Tin tak tinggal ya. Iya temen lho ya. Sampai kena pengaruh sebab saiki iki wong iku akeh, ngono lho. Wong iku akeh ngomongmu kok glibet ae sih lho kon iku lho. Mboten. Kon iku tak larang, aku iki selaku bayan di kampung kene iki. Nek wak bayan ngomong sak kecep mbok gugun. Nggih, kula niki mboten ngomong aku coba Patir kula kena pengaruh sebab wong cintane lak abot ta Bayan. Oh iya. Sampeyan juga tau ngakoni ta Bayan? Iya ya. Lah nggih, lak tau sih sampeyan niku. Kon iki ngomong ta medeni aku kon iku. Lah lak tau ta. Mulai dina iki aja dibaleni maneh. Ayo mulai kartolo. Mbok Bayan gawe hati-hati. Bayan. Bayan ono hati-hati ini. Godek sepatu ya iki. Dek tak tinggal ya, Dek? Iya. Pak Bayan, halo Pak Bayan. Yes, mulia. Sampai ketemu lagi Pak Bayan. Wah, masih gak ketemu maneh. Puntene mau Pak Bayan. Aku gak nglarang lho, Nduk, aku iki, Nduk. Mbok emano kon niku karo kon niku gak elek-elek arek lho sakjane. Dadak kon dikenal arek ceketer-ceketer. Zaman saiki ku ya ngene ya, ojo murih gantenge, gagahe. Sing penting nyuwargakno uripmu. Karo kula lak ngoten ta lah, sinten sing purun kali kula. Lah gawe apa kon dirayu arek kaya ngono? Kon iki pantes-pantesi, sak pantes-pantesane lho. Sak rendah-rendahe kon iki digawin camat. Tapi kon gak duwe derajat. Sama keselaken aku. Terus dadi lurah, dirabi lurah kon. Mboten kira nek kula dadi lurah Pak Gak, Bayan. umpama kon dirabi lurah ya gak duwe derajat. Oh, nek dereng cocok nggih. Cari ya durung pantes. Lah sing cocok. Yo sak rendah-rendahe kon iki dirabi lho Bayan lho. Bayan sing kira-kira koyo sampean ngoten nggih. Lho masih gak kaya aku, umpama aku ya kenek lah. Mboten apa-apa sampean ngomong mawon. Wis perkara pakaian gampang, sepatu wis ayo nang Wonokromo. Sampeyan kembasaken. Gak ngenteni ngesulno dhisik lho. Sampeyan kuwi blok. Gak mater nek tak rabi, Dik. Lho ya apa? Gabah di omah iki wis kari rong tompo lho peken wis babah. Rong tompo. Iya. Sampeyan niku gabah ditawakno mbok berase. Lho roh omahku tak tingkat. Pundi? Lho lha iko, sebelah iko. Ya apa?
Lho iya iku lah terus karepmu ya apa? Lho tinggal nyingkrih temen aku iki. Nyingkrih gak pamitan. Wah, tini ki temen wis kadung mancep karo Kartolo. Tapi nek gak tak lapurno nang Pak Lurah nang pendopo kelurahan, kampung tetep digawe rusuh. Sing apik lapur nang lurah nang Cari. Dene lurah gak percaya, wis tak umukane, perlu cek ngandel. Beres wis. Dadi wong tuwa kaya aku repot tangguhane. Lah ya gak repot ya apa? Wis bengi gak iso nurukno awak rene. Pemane aku dadi lurah. Sing daran dadi lurah iku mesti kudu aktif rukun bare penduduk. Sampai gak iso konferensi barang aku. Sampai gak iso rapat barang. Lah ya apa dadi lurah kaya aku iki dubro berpenyakit ta. Wis repot kok. Sing darane penyakit lho, model werna pira cek akeh penyakit iki. Tapi segala penyakit ana tambane. Satu misal, lara mripat tombone lara mripat. Obat mripat. Lara untu tombone obat untu. Lah penyakit ku aneh. Repot tambanane penyakit gatel iki. Ya, apa bengi kukur keroken ae bengi ae. Kasih nurukna awak rene. Lho, semono maneh sing darane penyakit gatel iku. Cocok omonge tangga-tangga iku. Penyakit gatel iku jabane daging jerone kulit. Pancen iya repot golekane. Tak suntikno gak waras. Dukun tetek sing ngono gak waras tetek. Lah ya apa? Bingung rasane penyakit kuwi iki. Lho, semono maneh bareng aku oleh nasihati yu ten ayem aku. Pak Lurah Baseman, napa Dik Ten? Nek sampean saged waras, nek sampean mentolo mangan waras-waras sampean. Oh penyakit gatel mawon. Napa Dik Ten? Nek sampean mentolo nggih, sampean pangan waras. Mangan apa? Kadal. Lah tak takokno kadal gedhe napa cilik tanggung. Wis tak cacak barek aku. Isuk aku ngene kebon turi. Ampe nggo kepiyok sapu kegerang itu. Bareng ono kadal prosak-prosak tak gepuk plek. Sik urip tak go mule. Kadal urip tak untal lek gedang. Bleng, nekat wis supaya waras gatel iku. Tak antaran rong dina bengi tambah keroken. Tambah iso turu bengi iku. Oh ya apa Dik Ten iki temen rek. Dik Ten ngene iki Dik Ten. Sampeyan niku ngomong minta-minta napa sih? Omong sampeyan kula turut terus kene mangan kadal. Kadal kula pangan bocah waras. Dari Dik Ten. Kadal pinten lho Bas? Setunggal, kurang setunggal rene. Temenan sampeyan nggih? Nggih. Mesuk telek kadal maneh oleh maneh siji, rodok gedhe plek. Tak gomole tak untal ambek gedang ijo bleng. Wis bengi gak iso turu maneh. Lah ya apa le turu kadal loro balapan kok pesen kene. Ana kurang ajar Dik Ten kan jadi kok. Sano lapangan bene. Wah wis repot. Ngene iki gak ngomong ya apa wong arane wong urip kaya aku iku kebayan ya ngono, kepala ya ngono. Galuk laku dawar pisan. Kula era. Lho. Sampeyan. Wau Nggih. enten prapatan dirasani lari-lari sampean pirang-pirang dina kok mboten ketok Pak Lurah bayar. Nggih. Langsung kula jawab arek-arek. Nggih napa? Awake gak patek enak mari lara gabaken mboten. Mboten gatel. Oh, gatel kene. Lah,
Dengar sampean kok mriki? Nderah pancene. Lah perlu napa sampean? Lho, mpun percuma nek ngoten desa mriki niku dianakaken enten polone niku. Lho kok ngoten? Mpun wonge dedeke oleh. Nggih. Brengose sak kepel. Lah, tapi nek enten kreseke kadal mlayu. lho pun milih-milih lho kepala niku. Terang-terangan sawangane ngoten blelu licik niku. Lah saniki pundi polone? Lho buktine enten napa-napa mboten saged ngatasi. Wah, wis lho. Nek perlu kula lereni mawon. Mboten. Lah niki napa? Napane? Lah niki napa? Duh, ngrasani Dik Bayan. Nggih ngrasani niku lho. Ngrasani niku lho. Pinter rek kekon sandrasan. Nggih, mulane awake gak iso kuru lemu terus. Ngeten kok lemu ya napa sampean lho? Oh, ngeten. Kaya napa? Nyek war ngeten iki. Napa nyek warne? Nyek menawar ngeten iki. Nek kula niki lek enten ponopo mesti disiki. Sebab sampean tak eling. Sakniki dugi pemerintah dientenaken Siskamling. Lho seluruh. Lah nggih, lah kok sampean kula terus lek enten ponopo mlayu dhisik ya napa? Lho. Kula mau ngomong napa sih Lurai? Ngomong mlayu dhisik ngoten kok. Sing maksude nek enten napa-napa misale ribetan napa-napa. Lah. Misale enten tawur-tawuran. Lah. Polo mlayu dhisik ngatasi Ngoten ta. Nggih lek sakniki. Lek wau lak boten. Brengose sak kepel ana apa-apa per ngoten. Lho maksude niku brengose sak kepel nek enten napa-napa per enteng mlayune kula. Sing enteng sing ngrasani. Ada. Mangulo dengan deng niku lek mboten dicukit mboten iso ilang. Ngerti ya Terus ngrasani terus. Kula ni wong sabar, tapi nggih. nek kesabarane terbatas entek Lah ini. lek pun sabar kula entek mati lurae yo napa sampeyan. Pun ngeten nggih Dik kala. Yo no. Kali bayan pisan. Nggih. Sing penting kula takon yen napa keamanan desa niki. Lah Nek boten kula sing ngatasi, pun tetep rusuh desa mriki, Dik. Cocok nek ngoten ngomong sampean niku. Lah polone napa polone? niki lak ngeten ah. Tak pikir-pikir lek nurut lapurane kebayi kebayan niki. Dek desa mriki niki enten sing jagoni. Lho. Lho, nek sing jagoni kan dalek batone mawon. Wah, lurae ngeten ae. Lah napa sih ben ngoten? Maksude niku sampean kandhakaken yan, sampean sing ngeru dhewe yo napa? Maksude kampung mriki lho enten sing lanangi. Lho, lah sing medoki men enten ta? Ngene ae lek ngoten yan, sampean kali kula dadi wedoke, lurah dadi lanange. Ya no, sampean niku lho ngomong kok pecot-pecot ya ngomong sampean niku. Niki ngeten lho lurah cekak-cekuk. Sampean ngomong niku cekak cingkrange ya ngoten. Lah, cekak landunge dadi masalah cekak ciute. Cekak cukupe ngoten lho. Lah niku. Ya napa ya napa? Ya, niki lak ngeten. Nek nurut lapurane arek niki, nggih arek niki. Nggih. Niku dek desa niki enten rondo rak ngoten. Terus? Lah rondo rak balik bisa bowong lah. Lho. Katolo pun kena pun. Lah. Sinten? Katolo. Mboten loro. Sinten lho? Ngomong gak ngerti katolo. Wah, masalah ya apa sih? Kula ni duwe penduduk Kartolo menenten. Penduduk kula Kartolo mboten enten. Pun ra. Polo pilek panjen. Sampeyan niku Kartolo ini lho. lah kita Kartolo napa sampean? Nek asale jenenge bibite niku Kartolo. Ada wong pun kula ero surat penduduke ka Karto LO. Kartolo napa niku? Masalah iki kepala ta ya apa iki? Kartolo. Dadi jelas nggih. Nah, Kartolo nah. sing nglibet ana merondo niku. Cocok. Lho, mbok. Atau kompen oi. Lho, Kok kompen dia sampean? Lah sampean ngajak sawung galingan. kulo mengene koyo jaran bulian. Kalau ndep friend, lho malih sawung galingan. Polo kebayan. Nggih. Sampai semerep kedudukan kula. Semerep kula adalah kepala desa. Nggih. Kepala stasiun. Dede, kepala nongko. Kula kepala desa. Nah, cocok. Tapi nyambut gawe mboten cukup kula tok. Nggih. Enten Nggih. andan-andanane. Nggih, Enten enten lurah, kebayan, Nggih. racik. Nggih. Kok racik? Cari. Oh, cocok. Kepala. Nggih. Mboten cukup kula tok. Mboten Kula cukup. sampeyan bantu tenaga kula. Nggih. Dina niki jam niki. Monggo, Hari Ki. ini Ah. hari kiamat. Loh. Ya napa? Dina niki sampeyan kok tugasaken jaga keamanan. Kula berangkat kula mulai. Oleh. Yan. Sampeyan kok nek ngoten.
pun atik pilih kasih. Lho mboten. Pun atik jijik kali penggawean. Lho lan napa? Nek kula kok tugasake jaga keamanan, Lebayan berangkat jaga keamanan juga. Yo tak iki. Padane nyurung gledekan. Ya apa rek? Pamong loro karo sing pokro ngene. Delok kepala yang ngomongi santak, sontak tapi merem. Lah ya apa sungkan gak iso. Penduduk gak iso sungkan nek polo. Moko sing jalan brengose sak kepersese mesti wong iku mripat coba lolak. Wong dilirik tiba, kok dipendeli semaput, ndi bisa wong sungkan. Wong kepala wis ngarembes ngono. Kepala kok ngantuk ae. Delok bayat ya ngono. Mesti kebayan iku adalah termasuk polisi desa. Nono uwar-uwar do kerdu, ono kerja bakti, mesti kebayan sing merintahi. Lah ndi bisa wong ngono kebayan koyo umplung ngono. Rebut cukup. Kala berangkat jaga keamanan. Kebayan jaga keamanan. Aku tak ngeleset. Kampung ambek sokran iki ameng-ameng nyawa. Engko semoyo-semoyo dhewe, nyulayan-nyulayani dhewe. Jare jam 10 engko nok gerdu. Saiki wis jam 1 gak teko-teko nang ndi arek. Lho, ora apa. Kok malah koyo kucing gering lho. Wah, kon iku medeni kancamu ae kon. Kon berapatan kon. Kon iku ning ngopo mendelik-mendelik ngono ta? Ayo. Kon liwat kok ngene, aku lak wedi nek kon step. Kon liwat kok ngene rene pendosa niku mati. Iya. Lho sakakno kon niku mari. Lho, apa sih? Lu tak dengki ambek aku asapari iki medeni aku. Kon aja ngomong ngono cuma-cuma lho ya. Bareng ngono tak paring dadakno petik. Oh ya wis. Yo petik akeh sinakal, kadang-kadang ku ana lampu padang ngono nawan. Iya. Lah iku ketok petik wedok ri. Iya. Tak cekel ambek aku. Batinku petik kalau sing duwe ya. Lodong. Tak dol payu iki 1500. Iya. Bareng tak go mule, tak pondok gak tambah sih tambah antep. Antep. Tambah sih tambah abot. Tapi lah gak muni ta? Gak muni. Muni kruk. Terus. Derek anake. Kan? Liyane kok Dik ngomong Dik. Lho, babon iki ndelek anak. Iya, tapi jam piro babon niku? Bengi jam 12. Mosok jam 12 babon ngletek. Oh, mari kaudanan bae ndelek anake. Terus anake ndelek mboke. Iya. Kiyok. Kran. Kon kok iso njiwahi koyo petik ngono. Terus mbokne kruk. Tak cekel ambek aku. Keok. Tak gawa mul tambah suwi tambah abot. Iya. Wah, bareng tak dekek dudu petik. Tiba. Ndas glundung mati aku. Keran. Masalah keran jadi ngomong medi-median ngono kok keran. Keran iki aku metu ndas glundung rek. Kon niku liyane wong medi apa? Lho, liyane wong medi wae kepethuk wong medi arek kon niku. Sampe saiki wis gak iso wong medi, saiki lak sing rumbuk-rumbuk gawe bangunan kabeh. Iya, wis dibabati. Ngomong soal pangan-panganan ta apa, Kran? Pangan-panganan? Iya. Mangan apa? Sing paling enak ya mangan soto. Soto? Heeh. Oh, nek mangan soto gak kaya soto babat iku ri. Kadoan kan tuku rono, Kran. Lho, soto babat. Oh, babat ta. Iya, babat soto. Babate wedhus barang. Iya. Kuwi ana wong andok nang kono ri. Warung wandok entek imbu man. Wong wedok. Ayu, Kran. Wah, ayu. Jane pacarku wedok iku. Masa kon pacaran? Iya. Kok kon pacaran? Pacaran yo apa sih? Pacar iki yo gendaan lho ri. Wah, wong gendaan yo pacar. Arek Surabaya karane pacaran ku gendaan. Iya, jaman saiki pancene jaman. Ya luseno karepe iku. Bareng arek wedok iku tuku soto, entek imbu male, entek imbu. Oh, maruki mari loro kan. Ditakokno duwi ambek sing dodos. Lah pun di duwike, didodono gegere ri. Terus kata gegere bolong lho gak mati pinjol. Yo keran masalah keran. Wah, wis. Kok aja ngomong ngono iku arane sundel bolong. Lah iya ri. Wis liyan iku. Wis arek ngomong gendaan ae ri. Ngojo ngomong gendaan ta. Ini lho keran. Kon jaga iku aja nyolong waktu apa. Lah waktune sapa tak colong?
Lho, maksudnya gak waktune sapa kanca ngono sing menepati janji. Kok nak jam 10 jaluk gerdu sih? Janji nyopir saiki. Ala aku nang janji. Kancane Ranu bareng. Iya, nyopir. Ola apa janjiku? Apa? Omonganmu ki sing temen ngono lho. Oh, temen mati. Aku iki nanggonmu kran. Gak kepethuk kon, saiki kon nyulayani maneh. Kepethuk apa wong saiki wayahe jaga ya kepethuk no gerdu kene. Ayo kotekan sing enak. Lho, lah kotekan, ojo kotekan. Lho. Lah apa jaga kotekan? Lah gak iso turu wong. Keliling, dadi kok wong sing turu tangi. Kotekan iso apa enak rek sapare mek sokeran le. Lho, iya sing ngrungokno. Nah, kaget sing gak seneng ya apa? Ngene omongi, sapa kotekan iku? Sapare mbek sokeran. Arek pancene garudur arek iku. Lho, kok enak wong turu kotekan. Dur kok melok transmigrasi. Kene bales aku. Dur yaman iki. Ayo kotekan dilek. Kotek duwe alat kotekan. Sendi kotek lho. Lah iki apa lah ambek mek tangan iki iso enggak? Ya apa sih kan? Ngene ya. Lho iki kotekan. Ane kon jangkep seminggu nek ngono entek lambemu kon. Nyarukun. Iki mangane jaga ya. Iya. Ayo rene. Ayo iki sebelah. Sebelah sapa? Ronda ya. Ran kon niku untuk menjaga keamanan kok tambah ngaco ketertiban kampung kon. Lho, gendena. Rondo iku ta? Iya. Sini ku. Iya. Aku tak mlebu omahe rondo kon dingki ana njaba. Iya. Kon enak aku ceklak-ceklok ae lho. Enak lah apa? Oh, aku sing kepingin. Lho, kepingin apa kan iku? Lho ya apa? Iki segala iki. Lho, kon nak kan kon mangan jajane roti iku ta. Lho iya, lah kok nak kepingin rotine. Lho iya. Aku tak uncari. Wis, aku tak njero dhisik ae. Kon njero? Heeh, aku kon nek njero aku gak mlebu. Kon njaba ae kira-kira. Aku gak njaba. Nanti kok. Nek kon njero aku ndukur genteng. Iya. Enak, kon mangan roti. Lah kon ndelok apa ndukur genteng? Kon mangan roti. Kok tak lukuri genteng. Iya. Enak kon. Kon ora apa? Wis ayo bareng mari. Bareng. Loh, bareng. Lho bareng gugah. Bareng duel kon ambek aku. Batang ae kowe. Lihat. Kok ora tau meru, Dek. Dikit. Lah kirangan jam pinten kula mboten beto jam. Apa lawange kon buka? Lho nggih kadenge sing lawang-lawang kula dhewe. Bah kula buka, bah kula tutup. Nah iyalah apa buka. Ya sal petengan. Lampu-lampune padang. Ambekan sampeyan ngurus lampu, bah kula pateni, bah kula banting lampu-lampu kula dhewe. Nah ya suwe-suwe kok ngecuwes ya aku iki. Iku kamare sapa ae? Kamar kula. Sing ngarep iki? Lah kamar kula niku sing padang. Nomor loro. Kamar toyul. Pak, wis tak grosakne. Sampeyan niku lan apa? Lho. Rasakno. Enak yo. Wis. Aduh. Napa awak bayang? Wis. Iku lho ngusu apa? Tatap napa sampeyan wau? Wis deliko. Ambekan sampeyan niku lho, kok ngantuk nggih budaya mriki. Mbok tilem-tilem napa sih? Wong remeng-remeng arene. Ketok klebate Kartola iki. Lah napa sih mbone tiyang kok? Kon ngaku sapa iki? Pun get-get pun remok ngoten kok. Wis, tanda pangkatku bengi iki tak gawe. Lho, nek pundake delon. Nek pundake. Sampeyan iki lho curiga napa? Wong kula niki nggih ijen. Iki strip piro sing tak gawe delon? Sampeyan pasang dhewe sing lan strip niku. Bayan strip 7 lho iki. Sampeyan ku curiga kali sinten? Kok tolat-tolet. Iki ya apa? Wong patroli ya ngantuk lho kene. Ngomong kok kelangopan ae aku. Sampeyan tilem teng mriku lho. Tolo gak ono mrene. Sinten? Kartolo gak ono mrene. Sinten lan apa ditakon Kartolo teng mriki niku? Wis nang ngono menisuk kek diteryak arek beras. Napa? Beras? Lho gak ono bubune sak iwake meneh ono sing ngetri dhewe. Kangge sinten? Lho gak ngono ndek pasar. Butuh apa sih kok nek? Wong boto nggih sembarang apa ya jenenge wong. Ngene lho, Nduk, wong urip ana donya ku dunyane numpuk-numpuk tapi nek kesepian ya gak enak. Ayo ta belajar maca ambek nulis.
kon. Kepinteran ta sampean muri kula nulis nih, sampean dhewe mbon sak nulis ngono. Lho gak ngono kon sinau aku tak leyen ndek mburi kono. Lah napa sinau kula mboten sekolah kok. Nek kon gak ngono nek buku duwe kon nek petelot gak duwene gak petelot ku iki. Petelotku gawin. Aku tak leyen ngono. Niki petelot ta buwe kentok sing. Ngene sak meneh gedene. Ngene tukune masak luar negeri. Gaenan kene. Produksi sampe dhewe nggih. Lho iya, gaenan sedayu. Pak Bayan iki ono-ono ae. Loh, ya apa adakno? Pak Bayan. Sopo? Sampeyan niku semerap mlebu mriki wau, malah digropek wong ya apa? Iki ngene kon gak duwe genduk gentong. Gentong. Kendil. Enten gentong niku tapi enten banyune titik. Enten banyune titik. Wis aku ngerno cek kutuk nek ngono aku. Nggih pun niki. Nggih. Salah dhewe mlebu lawang dikancing. Ayo rek, endi? Nah, iki lho. Hah? Yen mriki. Wah, lepure nih. Mau kalo nek ngene iki mau kalo. Pak Polo, enten apa? Sopo ngasih? Ayo greweli. Greweli ketara wis merah muda rupane wis. Oh, sampeyan urus, Bun. Kene tak urus e. Nggih. Kon wong wedok temen. Nggih. Oh, wis bener iku ya wis. Oh, sampeyan ngurus persoalan ta ngurus wedoke. Lah ya apa? Lho, sampeyan ngurus enten wong mlebu mriki niki lho. Ya apa lek Enten wong elek mlebu mriki. Oh, nek kene ana wong elek mlebu kene, Nduk. Lah sampean niku kegantengan ta mboten ngocok. Iya, ya aku ya elek iku. Lho, kok elek iku. Boten ngoten, mriki klebon wong lanang ngoten. Kene klebon wong lanang. Nggih lah sampean wong telu niki wedok ta? Iya lanang, bener wis. Ayo wis mulai wis. Tolong kok lolak ngono. Wis ngene saiki tak takon. Nggih. Sing klebon wong lanang sing tetek bengek iku mang sing penting Kartolo mlebu rene wis. Wis sing wis iki. Lah napa Jakarta mriki niku? Ayo ngaku ta. Lho, iki kok ana sandal. Nah, Sandale sapa iki? Sandale bapak. Wong bapake gak ana wis suwe kok. Ana sandal rene. Niku paman mriki. Kapan pamane rene? Paman wis dosol bebek ke susu niku Ada susu. Nggih. Wah, sandal dudu lek pamanmu aku ro nomor 38. Iki nomor 42 iki. Sampean niku Lho. polo kok sampean neliti sandal sih. Aku sek titine. Lho, lah iki kaya sentolo. entar iki lho. Lah, iki sentolo batu limo. Nek sapa iki? Lah iki kadane paman kok gandengane sandal niku wau. Dudu iki lek ndelok krek burak iki kaya sentolo bayan iki. Nggih, bayan iki lho. Wah, wis bayan mesti lo kene golek bayan. Golek. Dilondangon. Lho. Iki apa iki? Apa, Dok? Napa Apa iku? gentong? Gentong kok mengkurep. Lah nggih niku banyune pun telas kula kurepaken. Mosok, Nduk, mak wong gentong kalau banyune dikurep. Si keran jajal bukaan keran. Dikepruk mari dikepruk. Bukan. Lho, gentongnya apa, Dok? Lho, Nggih, model saniki gentong enten rodone. Gentong ana rudane. Niki enten glindingane. Lah kok mule, Bun? Kok krik. Ana gentong kok mengkrik. Mosok gentong ana sarunge. Sarung kecepet. Lah iki. Kok grenak iki dipecah ya. Ayo. Lah kok kon kan. Wah, sokren ambek safari. Polo rene mangkon dudun lho. Gangi dadi Joko Kendil wurung aku iki. Yo pintere bayan. Yo wong bagus, anak yang simpel. Dadi wong dikongkon kontrol, lek nek kene ana wong lanang dadak awake dhewe mlebu genu. Pun kula atasi niki wau lho. Iku gak diatasi, dikurepi ku jenenge kon. Wong kendel dikurepno nang awake ngono. Kirangan gentong kesampen kuruk kadang nggih dapat sampean lho apa sampean? Kirangan kula ni sawangan niku anyanyi kali rondo ngoten lho. Ah, anyi-anyi, pancen terongoan yan. Niat kula golek Kartolo panjenengan. Curiga niki wau. Niate golek Kartolo ngantuk keturun jerone gentong ngoten ta. Ya, ndak arek iki kena coba arek. Boten. Padose Kartolo mboten enten ndak dhewe angop teng mriki. Ngantuk terus silem teng. Kayak kena barang mboten genang ngoten lho, Dik. Ah mboten iki. Sebab ana rondo. Kok gak ana rondo, gak sampe kena barang gak. Kula cek tumon niki dadi pamong selikur tahun mlebu omah nyarek niki terus gemeter terus. Pancene sampean gebimbang ya. Niki napa lho digawa teng kelurahan mawon. Dirunding secara keluargaan. Oh, sakit lho. Ah, tambah dikrawu mesti lho. Pun sampeyan atur lah lho. Ojo sampe mane-mane runu. Mosok Kartolo kan kok rene, Din? Mboten Endi arek Kartolo?
Iku lak karto lho iki. Ayo. Ayo coba kon tangkep. Jaran kon tekan ndi kon? Wong teko omah kok ditangkep nih. Tangkep ae. Tekan ndi? Teko njaba. Tekan njaba ndi? Lho sampeyan iku kero ta? Lho. Nek elen ku kenceng le. Lah yo wong kula teko lawang njaba ngoten lho. Lah yo apa kon kok rene? Krungu wong rame-rame terus enten rondo nglebokaken wong kasing kula tangkep. Kon wis ndelok ambekmu ngonsrong kon. Kok sing ngonsrong iku dikoyan. Lek ngongsrong Kartolo sing dikurepi genuk kon. Wah, ya apa iki senae lho? Jane ngeten lho, kula semayan kali tini mboten kok semayan elek. Panjen niati kula rabi. Karep kula ngeteraken rok kali sepatu dadak tampa trimane Pak Bayan trimaken kula ning ngurusi kampung mriki. Tibae Pak Bayan sing kudu mboten genah kali tini ngoten lho. Yo ngono yan kon yan. Rayu kula. Lho wis suwe ngono gak aku. Makane turu jerone gentong. Ada aku krungu peno Joko yang ngrasani tini Mang. Sapa ngrasani? Peno mbek Sapari. Iya. Lho sing patrol mek kebayane kan sing pokro. Kon ngeten sakniki nggih Yo, padha Jepura nggih Pak Bayan mboten salah, kula mboten salah. Pokok lek dina kula kemanten kali tini niki monggo sampean ruwa-ruwa ngoten. Oh, jok kuwatir le. Jok kuwatir tak tangkepno gombeng wis jok kuwatir. Oh, gombeng. Iki sing tok. Gombeng iki. Gombeng. Apa? Leang-leong. Iya. Oh nggih, nggih. Nggih pun monggo diseni. Malam Minggu ngarep niki kula kawinan. Iya. Monggo.